Kulengun. Yang bodoh anak kulo merantau bodoh sakit kondur sakit wangsul ya Allah. Terus begini bapak, apa jeneng tega kulo? Kulo ini tiang tani. Kulo ini kebareng tingkat seperti mawon. Mugi penjinan rela akan sakit kondur. Menapa kulo jeneng tega marah neng diko pak? Nah. Masalah apa, Mbak? Wong anak kula niku dangu madangu taun mataun mboten wangsul. Aja nangis sak, Mbak, ora nangis rupamelih kok nangis, Mbak. Maksudnya ngeten lho, Pak. Niku pripun sesuk urip boto mboten entuk wangsul. Niki yaten kabar virus corona niki, Mbak. Nggih. Putrane jenengan merantau. Kalih ponakan-ponakan lah. Mboten dangu. Mpun nanten 5 taun. Lah jenengan niku kabar napa? Lah ture ana rona-rona niku hari nang mati ngono kuwi aku lah. Ana virus corona, Mbak, ora corona-rona. Lah iki jenengan susah pokoke jenengan gak sebalik ngono. Nggih, biasane nek bodho wangsul kok, Pak. Nah, ngono ya, Mbak. Mergo ada anak cilik di bojo. Hari pagi aku bodho ya, Mbak. Lah wong ancen iki kula lah nggih aturane ora tau pas, Mbak, nang abane sementara sing main perantau kan ora lek balik. Mergo apa? Bahaya. Neng masalah iki aku ora patek paham mbah aturane. Neng teng mriku niku dak selamat ta. Nggih, mangke sing saged jawab secara positif nengi Pak Inggi. Jadi jenengan kula aturi ngadep Pak Inggi, matur kali Pak Inggi, pripun jelasé saged pangsul napa mboten. Nggih, Mbah. Ora usah susah ya, Mbah. Nggih. Monggo. Monggo ngadep Pak Inggi, Mbah. Iku capenge digawa, Mbah. Ya. Pak berangkat. Capek. Pun, Mbah. Ngarepe jenengan mriki. Pak, jenengan Pak Polisi, Pak Tentara nggih. Nggih, dadi kula niku duwe anak. Nggih, duwe ponakan. Ning ujung perantau biasanya bocor itu wangsul, Pak. Ning itu meninggal tuh karena rona-rona niku lho, Pak. Kula pripun lae. Oh, niku. Oh. Nggih, Gun. Ngetok tak jelaskan di sana, Pak. Nggih, nggih, Pak. Larene sampean pinten sing merantau pinten? Larene kula setunggal, seponak niku kalih. Nggih. Dan niku sing ponake kula mundang larane tak mbah-mbah mboten apa. Nggih. Lah mbah, Pak, tong piye nang omah kan kita sesuk tak boto wae salaman piye lha kula pripun lha Pak ya Allah iki larane dene boten wangsul boten wangsul boten entuk wangsul Pak santane nyaten Pak niku merantau teng pundi merantau teng Korea terus Malaysia nggih terus Singapura bareng ge wonten nggih dan itu kan usum virus corona ta nggih Mbak dan itu badhe wangsul apa Pak Larene sampeyan ngene. Larene Agus Susanto. Agus Susanto. Lah Pak iki tepang boten karep ngertos.
Dan kertas ngeten mawon sajane sampean ya. Sak lebaran mboten kedah langsung mboten nonton apa saling nek badhe nuwun ngapura lewat telepon, video call lepas bodo. Sampean mungkin tenggene Pak Indi ya. Jaluk tolong Pak Indi, Pak, aku pengen roh anakku pengen pengen jaluk ukuran kurang kalau lara nek kula ngeten saya Pak Indi ngeten lah kondisi Pak Kurawil ya saya mung wong dhe anak ndak ra pripun. Nggih, kula paham. Nggih, kok nek mboten betul saya nangis malah pulak bingung mungkin nganu sambil sih lah pak dan dia apa? Dia ngeten mawon tak tak nganu Pak Egi jatuh Pak Egi mawon jenengan sing ganduli ya Allah Pak Egi Pak Egi ini warganya bohongan ajeng tangan ngeten lho Pak nggih anake kula ponane kula nggih Pak sing udan kelanto taun ma taun nggih ya bodo sesuk batas kula kula dak kangen Pak nggih kok turune mboten saged wangsul niku pripun ya Pak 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 iki kula kula saestu lho Pak nggih ya Allah nggih ngaten Pak nggih nyuwun sewu nggih wong niki berhubung keadaannya kawan-kawannya nembe kados ngaten imbuhan ing pemerintah niku sedaya sing mranto niku kantor mboten asal mantuk riyin jumeneng teng mrantoane piyambak-piyambak niku pun imbuhane pemerintah lha niku teng mriko pripun anak pun mawon iki kula telponke kalih kalih arene jenengan nggih kangen mboten tau ngomongke nek pas di ayo Idul Fitri ini kungi buatan pikantuk mantuk persane pagi tu cakung gini sakit taro tembikin ngeteh ngeteh lagi makanya ni kita telepon gini kita telepon beri telepon kelar ini gitu kan persane tapi nggak pasti keadaan ni pun buatan sakit terus penggali ih kamu terus penggali sebenarnya nak pulau seramat ini gua pemerintah setuju sing perantau niku kantor buatan mudik tinggi. Oh niki kare ne panjenengan Pak, kare ne panjenengan niki monggo. Nggih niki, pun sampean niki. Iki sinar ngendikan kare ne dengan. Sayangku anak lanang. Niki monggo. Nggih. Sebelumnya nonton apa-apa ya sayang. Ya Allah. Nggih. Karena kula nang ayo ya. Nggih niku. Niku imbuhane pemerintah Pak. Jadi ning kira we. Nyuwun sepuro sing kadang pas iki peraturan wes ya, lur ya, iki bapak enak kira apa-apa nang kono ya apa ya lur. Iya, matur nuwun lur. Iki bapak aman nang kene. Niku lha nggih. Nuwun sewu nek medal-medal kan iki ten butuh Mas. Nggih. Niki sampeyan kok paringi masker, Pak. Dari tabungan apa? Masker lho, Pak. Iki masker jenengan. Di masker, yang masker diwaring masker. Masalahnya nek riola ngene ukuran sing kadang nggih. Nggih. Nggih, pun jenengan nek merek Slamet nggih kok, Pak. Wong jenengan Pak Enggi kula sing ayome kula sing ya Allah. Berarti iki kan jenengan lah mun lega nggih. Nggih. Kula nek dene kepanggen jenengan gum areng, Pak. Nggih, nggih, pun. Kula teng mriyan ngados tangis bagi ya Allah. Nggih, pun, Pak. Nggih. Aku piye lah yo. Pun, panggil areng jenengan. Nggih. Matur nggih, Pak. Nggih, Pak.